Kena apa kok enek sing jarene melanggar weton niku mang, tapi kok sampai saiki 10 tahun kok jek langgeng. Jadi ana penyebabnya itu, ana penyebabnya ngene itu. Nek tak tangkap tekan sudut pandangku iku ana telung penyebabnya kenapa kok iso langgeng gitu. Sing pertama iki istilah iku wongku salah paham tentang weton. Nah, salah ngepaham tentang wetone kedua pihak emang. Antarane si A karo si B, kene koyo pernikahan kan digatukno wetone si A karo si B lho. Lah nek salah pahami tentang weton koyo umpama sing si A iki wetone salah, katakanlah si B bener utawa diwalik si A sak bener si B salah, utawa karo-karone wetone iku salah lah, jadi ngawur lah wetone karo-karone iki ana kekeliruan terus digatukno keliru lho. Iki kan yo cara ngono wis gak cocok lah lho. Tekan hitungan kan wis gak cocok lho. Nah iki lho. Jadi dianggep iku jarine ketemune elek wetone. Tapi aku kok iso langgeng kan gak cocok. Soalnya zaman saiki ku akeh wong sing gak apal wetone, gak iso nentokno dina wetone iki akeh. Makane iku terus nek dihitung karo pituwa gak cocok. Nah, kemungkinan penyebab sing keloro iki iso tekan pituwane sing abal-abal dulu. Sampeyan kudu bener-bener bisa goleki pituwah Jawa sing bener-bener nguasai ilmu hitungan Jawa. Nek salah zaman saiki iki akeh dulur wong pituwah sing diarani abal-abal iku dheke yo maksude ilmu kanuragan, ilmu apa ya jenenge ilmu tentang iki apa jenenge delok aurane wong iki iso temenan, ngerti temenan, tapi dhek secara hitungan Jawa gak paham, bahkan mek mempelajarine iku mek titik. Lah berhubung pasien iku mang waktu istilah iku arep nambani penyakitnya ya terus akhirnya takok pisan yen ibaratnya adike arepe melangsungkan pernikahan terus takok ning pituwah iku mang, "Mbah, napa jenenge carane iki apa adikku iki arepe nikahan ketemune weton sakmene apik apa ora Mbah?" Lah akhire kan dhek sing pituwah iku mang ya pituwah sing rumangsa dhek iku ditakoni arep jawab gak iso iku gengsi, arep jawab gak iso iku sungkan, ya akhire diiso-isono digawe-gawe lho. Digawe-gawe nek dhek iku iso hitungan Jawa. Dikira-kira tok carane ngitung, dikira-kira tok carane ngekeki solusi gawe hitungan Jawa men dikira-kira tok lho. Lah iki lho. Iki ilmu sing setengah-setengah tapi diwehno marang wong sing ora paham lah iki. Dadi sing keloro iki iso tekan dukun kayak dukun. Aku gak ngomong dukun ya, aku ngomong pituwa sing setengah-setengah ilmunya tentang hitungan Jawa. Lah sing ketelu iki Dur, sing ketelu iki masalah ngene Dur. Masalah kenapa kok iso langgeng ya. Lah hitungan Jawa kan ibaratnya istilah iku cara ngono dalan alternatif sih Dur. Nah, hitungan Jawa iku ora kok merubah takdir utawa nentokno takdir, tapi ngekeki dalan alternatif, dalan sing penak kanggo wong sing arepe urip rumah tangga. Dadi wong urip rumah tangga kan cara ngono arep menempuh hidup baru, padha karo menempuh jalan baru. Nah, dalan sing dilali wong rumah tangga iki abot. Lakonane abot. Wis ana kaya batu krikil, wis jalan berliku, gronjalan, jeglongan lan sak piturute iku dalane wong rumah tangga tuh. Nah, dalane wong rumah tangga iki mang ngono. Lah wong rumah tangga iki mang mlaku ning dalane sing diweno Gusti Allah iki mang ya. Lah wong menungso iki ikhtiar, berikhtiar lewat hitungan Jawa iku mang. Nah, hitungan Jawa iki mang golek dalan alternatif supaya bisa urip
bebarengan. Nah, urip melaku berbarengan sampai menuju neng hari tua lah katakanlah ngono. Nah, jadi sing apik jenenge jodoh sing apik kan mulai rapi sampai tua. Sampai tekane pati, sampai benar-benar kapundhut marang Gusti. Iki kan sing apik, jodoh sing apik kan koyo ngene gitu. Nah, iku akhirnya mari ngono kan golek jalan alternatif. Lah nek sampean gak golek jalan alternatif ya monggo terserah. Cuma resikonya neng ilmu tanah Jawa iki lho, neng pulau tanah Jawa iki dalan berliku iki ra karu-karuan. Tapi nek sampean sanggup iso melewati tanpa hitungan Jawa, tanpa golek dalan alternatif, dalan sing penak, monggo. Nek panjenengan sanggup, gak apa-apa, tak akoni apik, ngono. Nah, iku mengko biasane sanggupe iku ya antara jarak iso uga 10 hingga 20 tahun. Mergo wong diarani urip bebrayan, urip langgeng saklawase karo anak bojo iki ora kena digawe hitungan 10 tahun atau 20 tahun, bahkan 30 tahun gak kena. Sampeyan rabi umur 30 tahun mana cik umur swidak. Iki katakanlah swidak iki ya gorong bisa dianggap tua temenan tuh. Gorong bisa dianggap tua temenan. Sampeyan cik iso urip bahagia, sampeyan cik iso urip golek sing sejati. Sejati ning rasa kang sejati cik iso lho. Ngoten. Pun banyak sampeyan ten nggih nanti niku telung penyebabe panjenengan kena apa kok bisa ngelewati tanpa hitungan Jawa lah niku. Jadi cik ben iso dadi pembelajaran urip.